Ini jalan di taman. Plastik toko plastik salah satu lah gitu. Makan bilang plastik. Pun apa? Pun. Assalamualaikum dulur-dulur candu. Balik maneh. Nah, aku iki posisi enek ning nggone endi? Desa Terung. Desa Terung sing arep ngungkap duduno makame Raden Ayu iki mau. Tetep yo Lur, dikancani karo Mas Chandra Gondrong. Dan iki juru kunci resmine, juru kuncine Raden Ayu Terung iki mau. Jenengan asmane sinten? Mbah Sumaji. Mbah Sumaji, Lur. Nah, kok piye engko modele jerone pemakamane Raden Ayu Terung ditutno wae ya critane koyo piye, Lur. Sing penting sakniki ngowet iki. Cek gak ohe Lur. Ya, tak maman ohe, Lur. Nah, Slur, kayak iki kan aku wis tekan ngarepe iki, makame Raden Ayu. Nah, iki aku dikancani karo juru kuncine kene iki mau, kok diterangno kabeh penjelasane kayak piye, ceritane Raden Ayu iki mau kaya piye, kan sing luwe paham kan. Nah, iki juru kuncine. Iya, Mas. Nek menurut iki gapura ini pagre. Iki pagre niki nembe iki, asih anyar iki nembe mawon. Iki nembe. 2018-an iki. Untuk pagar sing asli ini niku berarti didamel pondasi niku. Sing ngandhape niku. Ngandap. Asal foto Oh, fotone pun mboten woto-woto ngoten niku. Iki Lur, tadi gapura mlebune iki langsung disambut karo singa loro. Ora kucing ya singa. Untuk lokasi ini nyaman banget. Tadi rindang witane oke, adem. Awane barang ya wis JJ asli, JJ alami. Yes, Lur. Pendopo iki dibangune tahun 2003. Nah, iki lho, sing bangun iki pemerintah napa warga sekitar apa ya? Oh, desa iki. Iki desa lho dibangun. Terus kaya iki sing lebet bareng iki nggih. Bangunan niku 8 tahun 2010. 2010. Iki desa nggih sing Di Kaliwarga. kali warga sekitar. Terus untuk itu, Mbak, makam sing kali niki makame Ini makam abdi. oh, kali niki makam abdine. Abdine Den Ayu Putri niki. Terus teng mriki niki makame namung 3 niki. Sing kali niki abdine Raden Ayune niku teng Lebet. Semerep maksudnya abdine niku niki jaler napa istri? Jalan istri. Oh, jaler istri. Bujo. Oh, niki sak bojo berarti.
Ya, seluruh iki kan ketepaan dikancani karo Mbae juru kunci mriki. Tak takonane cerita asal usule Raden Ayu oncat tondo wurung iki kok piye jadi jelasno karo mbane iki mau ya juru kuncine sing nek gini. Iya. Terus nek saged ditolong jenengan ceritaken lah asal usule ceritane Raden Ayu niki kados piye. Cerita nggih niki mboten sempat kula mboten sempat mboten ceritane jan antar lisan niku kan cerita enten sing salah nggih enten sing salah sing ditambahi enten sing dikurangi makane nek cerita kan mboten saged pas nggih turut ceritane niku Den Ayu putri niku mau putrine Adipati Terung iki terus napa kadipaten zaman kerajaan Majapahit niku Nggih. Terus masalah cerita napa Den Ayu putri makam teng mriki niki ceritanya Den Ayu putri kan tasib putri ini Adipati Terung dan niku keren termenane niku Sadian Kembang Sadian Kembang nah terus niku dinten niku nyampe niku pasare niku rame kiambake lali mboten beto iso. Ya seluruh tadi Raden Ayu iki masa nomeng ya samudra iku mandiri. Jadi pas waktu bapake Romoe tugas cerita isu daerah warga sekitar ditugasno gawe jukuk pusaka sing dicolong ambek keraton Blambangan. Lah Raden Ayu Mas iki dagang kembang. Marono pas dagang arah panen kembang kuwi mau ora nggawa pisau disililah karo wong lanang sing ganteng banget Mbah nggih. Mbah Sunan Bonang sing diisilih maneh Mbah Sunan Bonang sing ganteng banget disili pisau tapi dikei syarat ojo nganti dipangku. Nah, saking laline panen kembang kuwi mau sampai lali nek pisau sing disili mau dipangku. Ujug-ujug pisau sing dipangku iki mau ilang moro-moro mendadak ilang. Dadilah suwe Raden Ayu iki mau akhire bobot. Nah, wong tuane Ramane mau balik ero putrine bobot kuwi mau mergo saru didelok wargae rakyate bobot ora ana bojone akhire gawe njogo harga dirine. Raden Ayu iki gelem dikei pidana, kei hukuman. Nah, anjene pas waktu zaman kerajaan iku mau nek bobot di luar nikah iku disedo ya. Diparingi pecah. Cuma dikei syarat ngono iku mau karo Raden Ayu. Nek sesuk getene mau metune putih lan ambune wangi aku ora salah. Nanging nek getene abang aku beneran salah. Terus dikei syarat kedua jasad iki man ora oleh dikubur dikongkon ngelarung nang nggone Bengawan sing biyen ning kene iki Bengawan. Nah, tapi keajaiban sing muncul malahan ora kintir apa nanging ana elbeng sing akhire enek ya saya lumpur ya apa nutupi jenazah iku mau jasad iku mau posisine letake pas ning kene. Tak tujuno nggone bopoe Romoe Raden Ayu onjot tanda wurung ya. Nah, lokasi makame bopoe Romone Raden Ayu mau enek nang sebelah masjid nang ngene ya ora ado lah teko pemakaman makame Raden Ayu itu mau. Langsung ae ya melok. Ya Lur, kayak mau kan nanggone situs candine iku dikancani karo Mas Chandra Gondrong, terus nanggone pemakaman Raden Ayu dikancani karo juru kuncine kono. Lah iki posisiku enek nanggone
makame Adipati Terung. Romone bapane Raden Ayu iku mau. Lah saiki aku nang kene dikancani yo dulur kene iki mau. Salah siji koncone Raden Mas Chandra Gondrong mau. Nggih Mas. Jenengan namine sinten? Junaidi. Mas Junaidi iki sing bakalan ngancani tim Candu Wedang untuk nerangno nang ngene makame popoke romone Raden Ayu iku mau. Iki Mas. Niku cobi jenengan terangaken iki makame sinten terkait iki Mas. Oh sing niku niku makame Raden Husain iki popone Raden Ayu putri Kemancan. Nah, terus masalah dulur itu guys, wonten sing dulur Raden Ayu. Oh, dereke Raden Ayu wonten teng ngene Sumenep. Nggih, daerah menika. Nah, terus masalah silsilah-silsilahnya itu mriki niki nggih bapane Raden Husain. Bapane Raden Ayu. Oh, Raden Ayu nggih. Nah, sini Oh, niki berarti kekerabatane nggih, kerabate Raden Husain niku. Nggih kan, nek terus-teruse Raden Husain iki niku nggih turunane sinten Arya Dameran. Sing wonten ten Palembang niku. Ah, ya dulur Candu iki kan ya wis dikancani karo Mas Junaidi iki mau muter-muter keliling nang gone makame Adipati Terung ya. Terus wis dijelasno sak kabehne nek Adipati Terung makame Adipati Terung sing iki sing kono iku mang kerabatane. Terus iki mau aku wis njaluk izin nang gone Mas Junaidi. Oleh lah nek misale iku mau arep ngwujudno apa-apa oleh sing penting yo niate digawe apik ora digawe elek. Iki Mas Junaidi siap. Alhamdulillah Lur, entuk pesangon teko Adipati Terung wis dicoba. Kabeh mula iki yo mung pelantaran. Apa ora oleh lah, intine ora oleh iki kabeh ngono pelantaran. Wujud kuasane pangeran nek nyiptakno iku dudu mung menungso to. Bahkan ana bangsa sing koyo ngono iku. Lur yo eling aja sampe bubar, sampe penjaluke kumbayaku tekan Gusti Allah. Kita mau ngira. Modelnya delima ini. Mas Indonesia ini delima ruby. Itu tuh ruby beda. Beda. Delima di. Ya Lur. Iki kan wayane yo wis dalu ah, wis sore. Iki wis jam 5-an. Bareng ini yo maghriban. Nah, iki tim Candu Wedang lan bolo-bolo Terung kene iki pamit dhisik ya. Sesuk bakalan tak golek nang nggon maneh. Nek ana waktu yo gabung maneh ambek lakon jagat. Oke Lur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.